Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Selamat pagi guys. Mbak Isma seperti biasa arep masak bingung guys. Masak apa ya? Dino masak. Ora masak gak mangan. Engko peri cek turun ku nek tangi turak bingung. Memeti njaluk mangan koyo ngono kae sakal. Ape ceritane ape nyambel iki lho. Kacang kecap nyambelno piring nek Mbak Isma pengen ngoseng ki lho bayem. Iki wis kadung tak rambani nek gak dioseng ape tak kelom menir. Delalah ki nek gathuke katese wis benyu. Dikeki opo ora nek gambes ora nek opo. Bonceng 6 wis ki enak wis tutukul kabeh. Kelom menir gak sido. Dioseng ae. Senengane dioseng. Tadi sambelno kacang ki dikeki kecap. Ya seneng anakku koyo sambel pecel. Wis pengen iki lho, guys. Kupati tak kek ning gone kulkas watus apik jekan. Telu jekan kok kena dipangan. Goreng tempe loro. Wis. Nek gelem aku niki malah gak seneng gak mangan iki, guys. Gatel karena wis mangko ape nyambel dhewe klodhong telo, digulup sambel nosek wis ngono. Masaki sak eneke. Bosen. Kita sudah goreng lombok sambel jadi kita mau nganggo lombok digoreng terus dikei bawang mentah wis entok kei uyah gula. Iki gak sambal pecel jadi gak usah pakai kencur ya pemirsa. Tadi ini langsung ngene kok santi kecap. Wis jenenge sambal lontong. Karepnya kok mencambah. Jadi seneng engko. Nyambel. Jadi pemirsa sambal lontong, sambal kupat. Tinggal kita kasih kecap. Jadi ya mantep sambal pedes. Alhamdulillah paketnya sudah nyampe Solo ya pemirsa. Mbakku wis telepon. Walah, jarene langsung dipangan mamae walah sampai pedes nangis edan tapi nambah ae jarene sampai tangane kelamuti. Pengen telepon tetes rasa. Jos. Mantap. Segone mateng guys, sarapan tak udek guys. Nek ora diudek ngene kok dilongkas dijabut guys. Garing nek sedino. Nah, tak ceritane iki ini Mbak Isma beli tambal iki urung dipasang guys, kengko mumpung panas yo. Tapi tak mau ngelem lho. Alang kurang ini kae. Bocor neh guys. Mateng sarapan dari wangi. Guys. Sarapan pemirsa sambel lontong wis mateng. Lawoe tempe. Mbak Isma masak dewi. Oh,
ini ternyata seperti ini. Piye caranya? Piye? Jenek plastiknya. Lihat iso, lihat iso. Lu. Carane piye iki? Pelingan ya? Water pop. Ini carane piye, guys? Gak mudeng. Lulu. Alhamdulillah. Kok ranayah ini? Gak mudeng piye carane? Oh ya diklothok. Kudu nek kono kudu nenek. Tripod ae. Kita rae tak totonin tripod, guys. Tarae nek wong lanang ya wis ngene iki. Kudu iso pandang gawe dhewe, apa-apa kudu iso. Aku kecuali nek apa kabel pedot ngangkon pake, guys, dikesetrum. Terus ini LPG yo ngangkon pake, nek wis gak iso mengatasi, nek selama ijek iso mengatasi ya tak atasi dhewe. Nek ngono. Apa nek kono. Ditambal. Balik. Kontrol apa? Kontrol apa? Mbah. Aku arep mbah. Mak apa? Untal. Kalau kelakuanku ini. Jadi Wonder Woman. Lanang yo, wedok yo. Miras dadi wong lanang wedok. Pusing kepalaku. Sungguh aku tak tahu diriku kalau aku sedang jatuh cinta padamu, kasih. Ini loro, guys. Sungguh aku ini kok nak ijek ngene ae. Jaluk gunung tikar. Kita ganti yang baru. Tapi kita aman, soalnya ini aman begini. Ini cek penasaran. Yes. Aduh. Karek kuwi satu jine iki cek kelihatan. Iki tak baleni nek, guys. Membeting terempel kaya sing ora ya. Aduh.
ribet. Wah, apa sing santak ngambil niku. Lho, aku ki dadi lanang iso, dadi wedok iso. Kudu iso. Wonder Woman apa-apa dilakoni dhewe. Tapi koyo enek leme. Iya, terenak. Koyo enek putih-putih sing nemplek kayak cat ki lho, Den. Heeh. Beda iki. Cocok man, cocok iki. Iki tinggalan dandan gak enak? Enak. Sithik-sithik enggak. Tembeli tapi wis aman iki telu. Ngecek bocor ya gulung ae. Lho, sitok iki sing nengen. Tapi kita isinya lho sing angel soalnya nek kayune. Bisa. Itu bakal dulu iki. Belakang layar, guys. Kalau pola ya Allah, mbek duit ya Allah. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga diparingi duit akeh. Amin. Nah, muga-muga padha ndang kaya ya Allah, ki golek duit guys ya Allah. Belakang layar guys. Ket mang kok jane ana wong ngomongan tapi ra nek wonge. Kemang mbek aku regutuk ora arah HP-ne kan kebuka dhewe aku ning jopo. Ya isa pra, Mbak. Kayak sama nek kayune. Nek ini. Nek kayu ki lho, Den. Iki tengahane, Den. Sing ngoncong nang kene, Den. Ayo apa kae? Ya kuwi kesugihane Pak Bambang tenan iki, ada jebrek kae. Cedak. Anu men taktik kae dino iki ngono. Iya. Iya. Sing ora. Cek tapi tenan iki sih. Ya krungu ora. Sanggo kan ayo. Cek gendeng iki. Sampai. Iki jenenge pacobane. Iki Mbak. Jenenge iki pacobane urip bane urip. Iki ramang ya tak, Mbak. Ya. Pegarku larapan. Ini kamu kocok-kocok. Ini udah video ini kan tak internya enggak apa gitu. Harapan. Oh, putih itu kayak. Oh. Nah, kata mana sih? Tak kira. Tidak ya kayak itu. Koyok, Mbak. Tahan itu koyok. Sampai nih, guys. Berapa? Ya. Dipaku kok bener ya. Oh, ini tak jokne sih. Tahunan. Iya. Enak ngalang-ngalangnya aku ki lho pantes lewer ae. Liwat tambalane. Amane. Talane goyong ben tek misal jenenge mripate. Iki. Liwat tok tambalane lho jek dulu ta. Iya. Anyane kudu cintaino. Astagfirullah, anak terang-terang gitu ya. Iya. Oke, kayak anak itu kayak ini konter. Itu jam itu. Itu jam. Tapi gak ada kerusakan yang apa ya?
Duduk. Apa nih? Sak pira Mas? Iki lho. Dawa. Kok ae ngene lho. Oh saiki ae. Ngene. Iki ngene ya. Ngene. Dawa nih. Ngene. Ngerti mata. Yo. Balik ke punah kok. Kosak meter. Tapi akeh mbak. Akeh cok kena ngomong plaster cangkemmu ngene sampe nambah ujian. Oke. Sapi langsung ini iki. Terjun bebas. Mataku lho. Masuk nek tak ketok matane yo. Lah ya. Motor nang motor tuwek iki. Aduh. Yang nek cek bocor sesuk tak pokokno talang. Iya. Pas deket. Nah, ini botol. Marah kan ini. Iki sing ngene lho. Cocok ora? Coba ulung rontong apa ora le? Iki lho Den, cilik. Cilik Den. Ya, kuwi sing rontong-rontong di nganune kabeh. Cilik. Iki banget. Nah, sak pira? Cilik. Wis, ngoten. Iya iki lho, cilik tenan, guys. Sak pira ngene? Cukup, guys. Cuk. Cilik ae. Mengi. Ya. Cilik kok cara ngono. Tawange ngeluh dah sih. Met kaya wonge sambat ngeluh. Aduh, nek tawon iki dibedhok tawon aku. Umbang apa tawon iki? Umbang ya tawon padha ae. Iki nyentuh wong. Aduh, tak kon nyentuh mbek semua kok dadi konten sentuh blas. Tenan iki, Den. Astagfirullahaladzim. Oh, main kene iki lho. Heeh. Lha dibolongi. Ima pedet parah. Konten. Memang masak lanjut iki. Oh, ki wis 11 sih, Mbak. Tak pateni iki. Kurang. Mau kok entuk sih. Oh, 13 iki. Sithik. Oh, ya wis. Masak. Oh, putih kaya ana debutan. Gane turu tok koyo ngene. Iki nek nggo silit ya. Aku duwe wajan sing silit. Bolong. Iso. Heeh. Nek api kok. Oh, paling dengan tak man. Hah? Yo ning jero, Mbak, paling. Loh, tambah ning jero. Yo. Lah kok ning jero piye goreng? Mbak, kok. Nah, iki sane cinta kok nek kono. Aku. Jelas tambah. Terus barang mantap kesel. Ini misal ora yo, nek. Eden. Nek ora yo. Wis sok ae nek wis coplok wis ketok nek bolong nek ineh. Soale wis aman. Yes. Aman. Nek ndelok nek udan. Esuk ibu pasti ngono. Ini Pakku langsung dites mek banyu lampung lanang to nggih, Mbak. Munggah langsung di nggawa genuk lho. Lho ya digrojok ngono ya. Wis wah, matane ya ora ketok, Mbak. Di lanang jan tenagane wong lanang blok. Keringetku sampe kok ngatus. Iki keringet olahraga. Kita masuk olahraga kencang. Ngandoni anu bulu ben tak kencang. Aduh, kok moto-moto keringet. Ya wis semono nek kene wong lanang iki kudu iso apa ae kok nek wis gak ngatasi lagi kongkon. Aku iki yo ngono. Kabel ganti lampu aku menek. Nek ganti iso lho kabele pedhot terus gak ngatasi gak iso nek wong lanang ngono tae. LPG tak kena dhewe sampe suwi bener LPG ora iso-iso. Ngono tae nek gak ngatasi lagi perintah aku. Nek aku selama cek iso tak tandangi dhewe. Aku. Nek ora benek ya wis. Kok ngopo. Tapi ketoke aman ndek ini asine iki aman. Maune
Mane cilik-cilik ditambal kan nek kayune ambek mae iki sing nenek malah metu tuwek gak ketok. Malah bolong bodi yo. Terus kan sedinane tak tambal neh. Wis cilik ceneh. Karena iku lho kayune mang kudu nenekno lha kuwi dipabrik saiki wis iso mrene. Mesti wis abang. Rasanya apa enggak? Itu tinggi. Mbah koyo apa enggak? Koyo ki lho. Liyak ngono ki lho. Iya. Aduh. Wis, guys. Pemingat budine. Ngene iki malah nek keringetan teng, Mbak. Metu teng. Sine keringet ra metu kok semare abur awake keselai sambat. Ya kudu olahraga lho bendino. Esuk. Ben enteng. Ya wis ngono pemirsa kontene ditutup. Emang ya sebelum apa kono. Tak konten. Wong gawean sini. Ya sini yo kurang konten. Pate meledos. Biar masaknya ya wis ngono ae Mbak Deni wis pamit. Terima kasih sing dadi kegiatan. Emang mek apa jegeke wis gak kabeh wis. Mbak Deni wis pamit kecik-kecik olah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak aku gak ketok. Soale sepaneng ngono. Gak ketok remeng-remeng. Nap anu nih. Yo. Tulis ae.